bergoyang kembali masih bersama Deta Wijaya. Ada Bojo Loro. Mas Dwi. Pamundutan saking sedherek doplak
depo. Hae, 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 hae. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Kasawang-sawang, fotomu dengan dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus, fotomu dengan dompetku. Apa kowe ra Jek, kersa jek. Nambah kesawet dino, ra bakal ilang fotomu ning atiku. Apa kowe ra ngrasa apa bapak? Nambah kesawet dino, ra bakal ilang fotomu ning atiku. Wayahe, aja disotek mas. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Kasawang-sawang, fotomu ning dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus, fotomu ning dompetku. Apa kowe ra ngerti? Nambah kesawet dino, ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra ngerti? Nambah kesawet dino, ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Hae, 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 yo yo yo. Solo, hae hae, yo yo yo. Menika nuhuni pamundutan wonten kalih lelagon. Lumantar Mas Dedi Terus jalur belakang. jalur belakang. Nggih, jalur dalam. Boten Ya piye? sampai. Samping. Iya. Bisa Nggih. langsung ke Mas Udah Dedi rasa juga. ki